Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Sugeng enjing dewan juri ingkang kinurmatan, hadirin lan sedulur sepadha-padha. Kabare kabare, moga-moga kabeh sehat lan tansah diparingi nugraha urip berkah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nana Junyong Salsa Bila Nadifa Akila, murid kelas 6 MI Muhammadiyah Loro Babakan Kalimantan. Waktu sekie nyong arep bagi-bagi ngorek kepada gelem apa ora? Kersan apa mboten? Kersan. Tapi mau ngene sih, sabar. Nyong ora arep bagi-bagi permen, amplop isi kertas abang utawa bagi-bagi segajangan. Ampun, Ra, ajak dia ya. Iya. Siki, nyong arep bagi-bagi cerita utawa bahasa kerennya storytelling about mouse lady from Bobat Sari. Bu isi, lah, kalau apa dia ya, jadi malah jadi Inggris. Kayak gitu, jangan dia. Pas nyong urung lahir, Rika urung lahir, Rana Bune Rika urung lahir, Kak ini Rika uga urung lahir, anak perawan Suti, ayu, sekarang berubah juga bagian luar. Ya kue daerah Bobot Sari. Waktu kue kira-kira abad 16. Mau disit. Dan kita pada takon dan nyong teh ngerti cerita jaman ganti. Padahal waktu kue kaki ini nyong beung lain. Nah kue lur, nyong teh ngerti cerita jaman ganti. Merga seneng ngaca buku babat cinta cerita naki ye. Uga ana nang buku sing dadi koleksi perpustakaan umum daerah Purbalingga. Rika wis dadi anggota perpustakaan umum daerah Purbalingga orang. Nyong sih. Orang. Maksudnya nyong sih. Arab. Mayu ajak kelawen pada daftar jadi anggota. Muka udah ditanya ngiling tanpa buku sing api-api bisa nukene. Balik mana yang mari cerita. Perawan Sunti sing rupane ngalahna Syahrini kue duwe jeneng Sriwasiyati. Sriwasiyati kie kudune Syekh Gandhi Wesi Kiai Kondang sang Turki sing semaja teka mari Purbalingga merga arep nyebarna ajaran agama Islam. Sriwasiyati diberi anugerah dari Allah Subhanahu wa taala ya kue rupa sing ayu kinis-kinis glowing melong-melong pokoknya cantik banget kita kayak cerita Luna. Orang ding lebih ayu Sriwasiyati. Nanging Sriwasiyati orang mung ayu di dalam sekarang ragamnya tau. Sriwasiyati uga ayu atine, ayu pikirane, merga solehah, lantik, duwe unggah ungguh, sregep, pokoke high quality woman. Sriwasiyati banjur diparabi putri ayu Limasari. Waktu kue akeh lanangan sing gandrung utawa jatuh cinta marang dheweke, sapa-sapa pedang pengen ngelamar, sapa-sapa pedang arep ngejak putri ayu Limasari naik pelaminan. Ora baik-baik, wong-wong sing seneng putri ayu Limasari kuwe pejabat kelas dhuwur, kaya ta Adipati Wirayuda, Adipati Wiratenaya, Adipati Wirataruna, lan Adipati Wirapraja. Saking akeh sing naksir lan rebutan ngelamar, sidene kakang putri ayu Limasari kang aran Wingi Kusuma ngana rasa himbara ya kuwe. Sapa sing bisa perang tanding ngalahna dheweke bakal dipek gaji bojone putri ayu Limasari. Nanging Wingi Kusuma kuwe sekti mandraguna ilmune linumu ilan jidaya para adipati ora teh ngalahna sidene pada licik padahal rembukan bareng-bareng kepriwe anggur Wingi Kusuma kakang putri ayu Limasari dikeroyok bae karepen kalah. Cepuluk bener bareng pada ngluruk Wingi Kusuma kalah nanti nomor dipati awake banjur dimutilasi dijajak-jajak kayak ayam lehor. Na'udzubillahi min dzalik. Terus dikubur acoh-acohan. Krungu kabar matine Wingi Kusuma, putri ayu Limasari utawa Sriwasiyati jelas sedih.
Dalange sidane mikir, rupa sing ayu sing diduweni ujung nang kang nabuka malah ngundang musibah. Deweke banjur apa pendem awake dikubur urip-urip nang jero lemah. Nanging diwehi bolongan cilik mbok ambegan karo liwat tali. Jere Putri Ayu Limbah Sari, nek tali kuwi ditarik esi obah, tandane dalange esi urip. Tapi amar ditarik ajeg bae ora ana tarikan balesan, tandane dheweke wis bali maring kersane Allah Subhanahu wa taala. Pas minggu tapa pendem, tali ditarik-tarik ora ana balesan. Wong-wong banjur buka kuburan. Nyata Putri Ayu Limbah Sari wis nemuni pati. Kupat diserang santan, pilih lepat, bulan yang sama konten.